Nenek Bolot semakin lucu. Nengomi teriak-teriak karena ditarik-tarik. Hahaha. Kelingan aku. Oh, tenggene mriki mlaku. Oh, nate ningali kula ngoten ta. Tenggene mriko. Kapan niku? Gak kae lho. Oh, kapan niku ya? Suwi berarti nggih. Nang kebon. Walah, nggih. Nggih jenengan kok enak temen lho nggo nempuk iki masak. No. Nggih, ngeten. Jenengan nyuwun kula sangoni pinten? Ya sak ikhlas Bruh. wedok. Ya Allah. Bruh. Saiki aja ditarik-tarik. Saiki anakku wedok kene Mbak 2000, Mbak 2000. Pripun 2000 cukup napa mboten? 2000 cukup napa mboten? Terima kasih. Masya Allah.